Untuk acara Danoan, saking panitia Mbak Buyut Sular Desa Bulak Lor, khususnya ibu-ibu, bapak-bapak, tualan tuwi, mudalan mudi, khususnya kalau mudalan kalau mudi, yaitu kangge acara Danoan. Mangga Ibu Tarsam, lah maiti baskome digawa, lamon wadaya kemong atau kebluk mangsa kamota, eman-eman dadi gawa cepon. Terus digawa mene, terus acara kula ngajarakan yaitu kaul jare panitia jagada alhamdulillah terang, kita arak-arakan ya terang sandiwara sampai kodoki insyaallah jagada terang Allah memeridoi unjungan babuyut sular. Mangga Ibu Tarseme cepone digawa mene karo maiti. Terus sane-sane se. Tenonge langkah cepon bae apa langkah cepon ya ceting darah. Bapak Ibu jaler iki sederet sedaya ingkang sepuh pada biar saha. Kula niki duta warana. Duta namine kongkonan. Warana wakil pengucape bapak kunci, ibu panitia, Mbak Buyut Sular kang lagi unjungan. Pas dintene Minggu tanggal 30 Oktober tahun 2016. Ya niki selarese kula niki acara temuan ya artinya panggung sandiwara teng sawah berhubung sawah banjir jadi kena musibah jadi kula terpaksa nutup dermaga ganggu kendaraan roda 4, roda 2, roda 3 lan sane-sane sekang lagi di tujuan ditutup jalan Ampera ana pelaksanaan unjungan babuit bazar desa Bulak Lor. Terus panitia ya niki nduweni kaun kaul duduk kita tuku mobil anyar, kaul duduk tuku motor anyar, kaul duduk tuku klambi anyar, kaul deku ngungsi aja gate terang arak-arak ada sukses apa niki bulan iki arep nganakakan acara temo. Terus wonten gara-gara simpen awat petan silo penjelangannya panas pribawane kegodongan pada ragas waringin kurung pada kurung perkutut pilar suarane gedung pancaniti katone sepi balai bandung katone suung kakalina kakalino kakalina aja nenagi panitia lagi lelunga atawa bapak kunci lagi lelunga kakalino aja nenagi panitia ngko lagi bayar turu bapak kunci bukinju lagi turu sekar kentir yen kentar gegawang angin mendunge lan udane sing adoh yen kentar kentir gegawang banyu kira-kira penyakitnya larane moga-moga Bulak Lor njaluk pada waras sehat paku ibu kubu perangkat desane waras sehat iki ana Mbak Buyut Sular arep melaksanakan temo nalikane sang surya wayang jam 5 selongop menginen ludah keluar deng-deng beleng lubar luar tuh wong wadon dingin biasane wong wadon sing geceke duit wong wadone wis tutas coli wong lanang lagune ajak lalen ayo menggawe maning nayaga penganten baru ajak lalen Mbak Buyut Sular desa Bulak Lor wuh senggake Mbak Buyut Sular desa Bulak Lor mangga pegawainya sampean sampe kau bengi penganten baru oh mama ini Mimi Tida Mimi Muna wong Taiwan ayo terus Kang Jahir Bapak Intan bos beras putih terus Mama Lura Saudi Bapak Nen Wiwin terus Wakaryane sing laksanakna acara demo disambut memeriahkan Mbak Buyut Sular pasti sawah terus sawah ayo demo kabeh wong wadon demo kabeh si pesi pengante manis mesme lancar lancar jalannya sih karo somane ibu kumu alatan sesane matur kesuwen memeriahkan demo bapak kumune perangkat desane wo wakunci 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 jatuh ibu-ibu ne diri
joget sampingnya kembang. Ayo Pak Kunci. Kembang Wijaya. Kembang kembang Wijaya. Pengantin baru. Pengantin baru terus. Wong tuane pada setuju. Wong bulat sing paling sayang. Numpake beca Kang Haji Kisol. Awas nanjak, awas nanjak, awas. Karo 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 selamat. Karo karo sok. Sila dindodok kami dingin temo. Pengantin baru Kang Haji Kisol. Salam tangan karo tamu. Wong dagang temo kentenan. Karo dagang temo kentenan. Batas di sawang. Sawang mani. Lanak lan wadon. Puyut celar lagi kandang terus ibu-ibu terus alas sepingnya kembang kembang Wijaya. Kembang kembang Wijaya pengantin baru ayai uang tuane pada satu. Jiki sol paling enak baru nyulang lagi muncul lesin ke tembang ini ayai sayang miminoru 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 singap paling eman miminoru sayang sarang ayah paisal dewek ayah paisal. Ayat Faisal menemukan bos sekawe terhormati. Wong bulat sing paling sayang. Ya boyo culang lagi muncul. Sampai sarang nokri rine keting nokri nokri nokri. Menang kane sing dewek kape. Bulat itu dewek nokri nokri nokri. Orang orang TKP selawat set nokri, orang TKP selawat pasti mulai. Terus ngambil paling jalanan, paling ganteng, babu yuk jalan lagi. Bapak panitia bilang pinangkan ya, Kang Haji Kisol. Bapak panitia, babu yuk jalan, tengok mati. Kepongkorat singap pange gaweng kagas lelawas. Awas bu, ngeluncang ke bu. Awas ngeluncang ke bu. Gaweng kagas seumure. Mbak Boyok jelak lagi muncul di iman. Hari pantas bisa wang. Ini enak bang sayang. Lanak lan waktu sifat si pengantin lak nange jangan ayai wadone bawah ala pasang pasangan jenis denon jodoh ala pasang pasangan gak ada tulangan sepingnya terus kandung. Bapak Kunci Banjar disambut. Bapak Kunci Banjar. Bapak Kunci Raskan disambut. Bapak Kunci Banjar disambut. Pengantin baru. Iya di sini. Terus ambil takaran tarima. Bula
ayo dinamani lek kali wes ayayi paling ganteng tambah lawas sadik kelingan meminoro ayayi ayo paisa minangkane poste kowe sing paling sayang sing terima kasih para bapak para ibu atas temonya uluran tangan para bapak dan para ibu keluarga sekalian. Moga-moga sampean diberi keimbalan sing paling akeh sing lebih banyak dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salam kedinginan nama kubulak kelor aturaken matur geso jalan jawab pemerintah lawan siti kangkurang batang memori arasa pamaningkang emang mana-mana wong sedulur ana bakal tekani larane mama ku bola kelor wong kang eman sayang selawase eman sayang sang umure kula suwun jumateng bapak panitia anak-anak yang berada di atas pentas mohon segera turunkan takut terjadi sesuatu hal dari pihak sandiwara tidak bertanggung jawab dan juga mengganggu jalannya pentas. Kang Dair ajalan di selawasi kumpah merangsa pujogan badana sejarah sapa mani kang emani pape wiwin pape wiwin ajalok di kaweng lamun Zaloki kawin lamo sarapa pintane keding minakane bos beras putih emane-emane wong seduluran mamaku bola kelor tekani larang bakal tekani empati deh Kang Dair Kang Dair Kang Dair papai bibir aja lopi kawe kamu ya osirami aja lesan wong bola kelor kuyu-kuyu Ganden, Dara, kita kejari dewek marah, lagi mondok pesantren ini. Mondok pesantren yang disiun, ning Gunung Jati. Biang, barang uripe siun mondok. Calon dawa pemerintah. Sekarang kelingan kenang sayangnya mama kubu pula kelore gedin artinya kepikirannya siwen kubawa rasa kita kuden adem pisang sirah ya bayang akan baik pengen mawurwa dewek kita kora kadang-kadang sok siri karo tangga di wong brutal ya dadi wong beli bener sirara bener iya barang sakien mondok pesantren bawa rasa kita glendengan ning jero ati beka jare kadosa oh aduh manung bali dini kasantong galak kandair sarang maitis
sepuh buyut tular eman sayang selawase. Kita ku mondok pesantren ku anak Bature sirara. Siapa Bature? Pengen uruh Nok Sariasi. Bocah di gunung, bocah sing merta singa. Barang kita ne sing sumbon kedung jati. Oh, parke Bunda Wati kaya. Parker Bunda Wati. Wong bebaturan dara. Senenge ora kejakan bakat duwe Bature sing paling setia. Mame Bature sareng meme Bature gedhi. Mame Aska. Ngelingan kenang sayange. Mama lurer ajalane. Mung bae sirara uripe siwen iki. 5 taun ning pondok pesantren. Ora tamat-tamat. Cih, wis 5 taun kan masih di pondokku. Wis lawas. Lah, iki kan lek belajar beli siwen. Aduh, Dara, ari belajar mah setiap sore, setiap bengi bakal jam 12 ke Batur mah pada turu ora. Iya. Kita mah jare dewek mah pengen bisa. Ya angger arane ke otake mung semono. Ya pas-pasan lah. Yang si ramai belajar. Sarang bapak nisani, bapak nisani minang kabut kedang delek. Sarang mimi askai kendi. Keringan kenang sayang enok ririn, nok ririn singgek lapan. Geleng nak bocah zaman sakian kah pada pinter-pinter. Iya iya ningan. Pada gampang-gampang otak ya. Pada cerdas otak kaya. Ari siwen elim maling-maling ane wong bengene lu ngetandur sampai asing mah ya nok cari asing iyan ah darah misakuan non kosi ayu temen ya ki santri sing paling ayu kimung kita karo kian gini. Ya bener hari sari asi mayu ah balik jalan jalan pemerintahan mama kebola kelor gelingan kenang sayangi gelingan kenang emane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampean kutigane ning guri bae kita kaget. Jareku sampean kung kode lamani meneneku. Oh jepi kita majar penasar jemenene. Sampean tigane sebelah tembak. Ya kita kaget ya. Soale melas ning bibi siwen langka Bature. Arab sapa maning Batur santrine nyen ora sariasi. Bunda Wati najana di selawase. Sarang mame padil mime padil keding. Mime aska ajana ni mama kubula kelor. Mama nurai keding. Sebab sariasi lawan bibi siwen Batur sing paling setia. Batur sing paling eman lan saya. Mendi bae kabar. Baka ana bibi siwa tentune ya ana sariasi. Tapi ngomong-ngomong bibi siwan barang sekian bibi siwan kayane tampil beda. Barang mondok pesantren lawas ning padepokan Gunung Jati kayane seje. Sarang bot kedang bapak lisani dewek. Sarang ibu di keding ajaran sesepuh. Puyut cular mama ku bola kelor. Mama nurai keding. Tambah lawas tambah ayu mang dara bibi siwen barang lawas ning pondok pesantren. Ayu tak kuno no. Iya mang
dari kita ngorayu apa sih wanita semono unyu-unyu neningan mang bocok ya ayo setiap dina kiatus baik kita adus baik neningan mang apa maning limang waktu sholat dilakoni sedela-dela maning wudu Allah sedela-dela maning wudu kumang tambah bersih raine kumang ngajar kita mengorai catak dulu sirang apa catak dulu mah catak iya duduk catak negara hari ini ireng-ireng aku lebih watu dan kita tadur bagian kayak ini kayak andeng-andeng alah andeng-andeng sudah aku beli baru ya pak andeng-andeng anak paribasane apa kono paribasane andeng-andeng ningdur mata bener dipandeng-pandeng kayak kaya wanita wanita mah bocah edan kena sirah amin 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 aja bangor kah? Toli dangdan bae barang sekienku. Toli no kantong-kantong ku beli umum karo batur. Apa sih, Mang? Apa sih? Hari batur manteng-anteng ku paling tekang loro. Iya. Harus pun anteng-anteng kepok serai. Iya, dan kita oli gawe. Hari wong jare sing Gusti Allah. Ah, bohong, kudu Mang bohong. Bohong. Silam aja. Uripe aja kira-kira raine janteng-anteng dulu ya mulai kita menerima. Ah, setan. Kira mawon raiku blumum karo watun sejene. Apa maning? Ari watun sejene mau dibedake ku nyampur alus. Ah, iya ningan ae. Ari deleng bibi siwon bakal kenang serengenge biar abang, biar putih, biar ijo. Iya dan kita elang ku disco. Ganden sing bener ganden. Apa ta tetarene pada rengat? Aduh. Yang burai rengat mawon. Den, ribe sira. Iku awak pada melokah itu. Iya, kayak bakaran bolet ya cemlokah. Iya kayaknya. Buka ah. Lagi sudah mau bangor-bangor ribu. Hari beli dupe rongewon kayak kon koyok baik. Dudu kayak konon kono bi barangnya mah demen bibi siwen beli kelakon. Bari kepakean ku pandrang anarep 5 wulan ora ganti-ganti. Apa? Iya dan kudu tuku pakaian bae ya. Menengah, menengah kita kijari dewek mah lagi. Emong kita ku sirik bat pitik karo batu. Iya ningan. Lagi sap ya. Serabat kita abis. Pada memoyok bae ya biya. Nok. Bibi ki arepan takon seneng. Takon apa Bibi Siwen? Lawas sampean ku mondok ning pesantren ku. Iya iya. Duwe cita-cita ta sampean ku? Ya siji betah sariasi ku loro yen duweni cita-cita wale-wale ning pondok pesantren. Alah. Duweni cita-cita Bibi Siwen. Cita-cita nek apa kuno sampean ku? Sariasi pengen dadi ustazah be. Ustazah? Iya. Kiai Wadon. Kiai Wadon. Alah. Pada bae sariasi gak pengen takon ning Bibi Siwen. Takon apa? Bisane Bibi Siwen ning pondok pesantren sampai lawas pirang tahun jakana Bibi Siwen? 5 tahun. 5 tahun lawas ning pondok pesantren Padepokan Gunung Jati. Tentune Bibi Siwen duwe cita-cita kan? Cita-cita. Aya duwe ningan. Cita-citane pengen dadi apa Bibi Siwen? Tuku nurut. Tuku nurut tak serawat jerat tuku nurut. Mosok toli kok ning pondok pesantren pengen dadi dukun nurut ningan. Ganden, 5 tahun kosin jukel malik kita ku masa to liar pendukun nurut. Ya sejen dong. Pada anok sariasi. Cita-citane pengen dadi? Pengen dadi Kiai Wadon kah? Oh, ustazah. Ah, sing hari dina Minggu ngumpul nawong wadon-wadon kah? Iya, oleh kita ne metu ning tengah kah? Iya. Pakunono kaya ning Indosiar kah? Oh, iya. Bener kuno kaya siapa Mama Dede, jenang? Mama Dede. Oh, iya kaya Mama Dede. Ari Mama Dede mah ceramahnya kah enak ya Mang Ganden ya. Bibi Siwen enggak pada bae enak Mang. Iya kan no. Iya. Mbok kudu ngurus ceramahe. Loh, loh, loh. Cak kaya ngapa? Kaya ngapa ceramahe? Yang omaning durung kita ega durung pragat-pragat tacan ya belajar dingin mau enggak ah artinya bokatan salah kita ku diumbangi nang wongku apa maning ceramai mang suarane bewis adem dirongokaken ne Bibi Siwen ya adem bi sampeana beli kelingan gampang beli kelingan ne apa sih ya sariasi kebisane metuning jabasing pondok pesantren gibi karena sariasi ngerasa ngongkon Bibi Siwen ngongkon mang santri idulan kah beli kelingan ya
Oh, si Arsitem. Kokon ngomong kelawan Kakang Arsitem. Wis disampaikan durung bibi siwen nih. Ayau, sari nawak kula mah pokoknya wis ketemu karo sampeanku. Durung bi. Lo, janjine mau kuno setengah satu kuno. Janjine ku. Iya. Tekan kene ku. Bener. Barang kini lewat ya bi. Wis setengah harapan setengah loro. Ya sekolah ku dikongkong sampean ku terradat nangkat. Mas, sun sampean ku diceluk, sun nok sari asih. Terus? Orang anuan apa? Ayam busun kita mah beli weru. Orang ya usah lo sendingin. Ojo setengah satu gak kita tekan anak. Barang kini setengah lo, durung teka tekacan. Kemungkinan Kakang Arsitem lagi sibuk bibi siwen. Iya bokat. Karena Kakang Arsitem kan sing dipercaya santri sing nomor siji ning Ramaguru. Gini. Pokat repot ya kayak kegiatan ya biar. Bang pirang-pirang murid dia. Iya. Tuh, murid lanang ya. Murid wadon ora. Iya, Bi. Kin mamang kene. Daripada nok sariasi ngenteni rasane jenuh. Ngomong jenuh bega jenuh ora kuno. Angel bakal 5 tahun beli berangkat agak tega. Kita jalan-jalan yuk. Jalan-jalan. Iya, ambil aja pegel ngentena nenek. Pung-pung metu ning pondok pesantren ning Jabaya Bia. Hari ning jero pondok pesantren kan selalu diulang ilmu, belajar ya Bia. Lebih bisa jembar pikirane ya Bi. Kadang-kadang prosidaan ora kana. Iya, Bibi Siwen pinter nembang prosidaan. Jangsok dicoba maning, Bi. Mboten enggak. Wis kenok gagian nok ah. Jagian. Ayo Bi, bari ngenteni Kakang Arsitem ya Bi. Ya iya, wong kandhape pegel. Saking ayai yiyi sing doyan elet. Ayai yiyi sing doyan alat elet. Kaya bibi siwen bae do ngat elet ta alat elet. Alat elet. Oh, alat elet. Sok melet ilate sampeane. Mu temen lho. Jaluk lagune Onder Udar. Kanggo Mimi Aska. Jaluk lagune Rebutan Lanang. Spesial kanggo mamane Aska maning karo ibune Bintang, mimine Padile Geding. Kanggo ngormati Bapak Panitia Mbak Buyut Sular, kana ya Mang ya? Hah? Sular. Iya Mbak Buyut Sular. Bapak panitia dihormati ya Bi. Kin lagune antara Rebutan Lanang karo Onder Udar dipretek bae dari siji ya Bi ya. Ya sok dicari sampean nyondrek. Apa bae nang Rebutan Lanang karo Onder Udar siji. Sing penting mah enak. Ayo, kanggo Kang Maji. Waduh tukang beca sing paling goblong dewek. Karo Kang Dari Nok ririn sing gue kafe sing bulak hidul
Mamae Ratna, engko aja Mamae Ratna nenan jake. Wah, nun, hari sirau lebih rau. Ya, ya setengah juta. Matur kesuwun. Aduh, hari wong rejeki mesrara. Tangtung-tangtung pak, pun keter pak bocah. Sirah nggak sabar pak ya. Edan eling kadang-kadang meluan, kadang-kadang meneng bayar bonggan ya mang ya. Ya, kun malah lagi yang ya. Jalur iya kadang-kadang iya ya. Kadang-kadang nah. Beli beli iya rata hitam pucuk kayak nih aduh pegel yang entenane nih ya duduk kayak konon BBC menten dan iya tadi sampai akan yang kakang aris itu bohong gini miska mang bebodoh kuno mang disampaikan gak padahal mah beli iya kuno nong kaca percaya ning saton kuun kadal iya barangnya mah watir sih ketangguhan rama guru sih watir cara masa tolik kita bohong iya mesti nama jujur wongku cara hari leleng santri kun ku apa kum bakawis senyum senyum waduh bagian telung dina beli mangan-mangan gak sarapan baik kita ku nah apa sih kelengan lari senyum manis ya. Manis kayak gula batu. Aduh. Kumisnya tipis orang iya. Cungurnya mancung, mancung, matanya jeruk. Jare matanya melengsot. Melengsot lah matanya ganden kana. Ngerasani demenane kita kuno mang. Nah ka maning. Ya beli ngerasani. Aja-aja demen kini. Demen-demen. Wis ka. Aja kecemburu. Ya lah mau niat mademen kula dagak kana. Arsi temok. Indonesia tak perlu. Kowe panas bae sampeyan. Kae. Noh, seneku sapa sing denteni? Kakang arsi tem. Wong e wisana. Wisana ndi? Ku ning guri. Sing bener gak BBC wen. Nah, kita cengar-cengir ndarang karo sampean. Yakin? Gelem apa? Bunder. Kae bunder. Assalamualaikum raya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wis njawab salamnya kakang raya. Tapi ana sing mlentang jawabe. Sejen jawabe. Ana apa sing mlentang? Jawabane sapa? Pirang taun Bibi Siwen mondok mesantren ning Gunung Jati? 5. 5 tahun. Berarti wis lawas. Sebeli-belinya bakal wis 5 tahun ini wis ngerti ya Bis Iwan ya setitik rada pasai ya tapi wis pasai lah sebenernya mah iya coba diulangi maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi salah kan aja ayo dijawab Bis Iwan singaran jawab salam ini hukumnya wajib bakal sing ngucapakan ini hukumnya sunnah ya tapi bakal sing rokakan tolik rungu iki wajib kudu dijawab. Dulangi Len, Den. Ah, dulangi. Den, dulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ale. Ku, kita kok bakal dipintu aku kaya konon. Eh, wong burak lur pinter-pinter ngajine ya. Ya kudu kita mamula bakal sapisan kuwis mesti kena dipindho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bener sampe. Jawabe? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok jare ka kita ku bakane dipindung sih kan kita harus bisa pertama ah. Tapi ora apa-apa Bis Iwan. Ya maklum wong belajar umurnya wis 50 tahun ya. Sawidak. Umurnya wis 50 tahun boro-boro kanggo ngafal ikro kanggo ngapal hafat ya. Bener. Ngilate aja nyerimpet gak untung ya Bis Iwan ya. Maca bismillah ya kadang-kadang nyerimpet. Sing penting seneng Bis Iwan ya. Oh. Seneng ning ayat-ayat suci Al-Qur'an. Seneng artine ning ajarane Kanjeng Nabi ya. Kayang konon Bis Iwan ya. Apa sebabnya Bis Iwan ari wong muslim bakal mertamu yen ketemu karo bature ngucap salam. Pripun
anak-anak artine kuno ana gunane bisiwen ya. Arti. Iya. Aja dianggepe assalamualaikum warahmatullahi kiki sekedar kata-kata sing ora ana maknane. Pripun kuno artine? Apa bisane setiap ketemu karo wong muslim diucapaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijawab ning bisiwen ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih nggih nggih. Wajib sampeyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bibi siwen batur sedulur sampeyan ketemu karo kula, tak dongakaken sampeyan ki kira-kira waras, selamat, rahayu sampai dunia lan akhirate oleh rahmat lan barokah saking Gusti Allah. Bener bener. Sing ucapaken ya sunah. Nggih. Wajib sawise siwen ngrokena jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya. Sebaliknya tek dongakaken maning sampeyan dokna kula, kula tek dongakna maning muga-muga sing dongakaken kula waras rahayu, selamat rahmat oleh saking Gusti Allah. Amin. Amin. Biang darah pengen gari ngaji ka jam rolas kara apa kono kita ku diturut-turut ku nangrok nang ngajinya arsip tem enak aku nungun ngajinya waduh sedep sirah lamun sedep jangan mah aja niru-niru jaman kian ya ripun sih era globalisasi ki penjajahan moral saking barat ya rambutnya di abang-abang diantingi ketemu hai bro. Hai bro, ale coy. Hai coy, is beli bener. Iki kudu wong tuane kudu didik ning anak. Sing aran anak iki titipan amanah saking Gusti Allah. Lamun anak yang blunat wong tua sing dosa. Ya. Iku ya tentu. Jaman kuyen, woi bro, hai coy. Iki wis ora umum iki adat budayane wong barat ya. Bener, den, aja ditiru, masya Allah. Iya, anu nema. Mung bae kula ku ngomong-ngomong kula Den. Iya, iya. Ya sahubungan jagat mawi sore ora kini. Iya. Kita kunyong pegawean masih pirang-pirang. Arepan menggawe apa sih disiwene? Ah, sampeane maning. Bengketi kangkung. Duh, iya dan kita itu. Duduk. Arepan mendidih. Ngeseni bak, ngeseni padasan. Iya. Masak kudu banyu. Kula kana pegawean nene. Ah, biasane njaiti beras ning namane Intan kan. Oh, mangkuli beras betul betul. Ya wis ya. Ulama permisi. Sing hati-hati bisiwen ya. Songkong kongko baik kau enak. Salam kanggo santri sejene bisiwen ya. Nggih, ya kula kemene maning to lema. Iya. Terus bisa. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita niki ngar pujian sak malah. Non. Ngar pujian. Pujian. Alhamdulillah raya. Sing awit mau sayang. Kula sing awit mau kakak. Sing awit mau. Nggih. Sampai keringete bebotoran ya. Nggih, kakak. Saking panase ta rayi. Boten napa-napa. Sedurunge kakang njaluk maaf rayi ya. Kemungkinan kehadirannya kakang setitik rada terlambat karena ning wulan-wulan kin santri lanang akeh kegiatan rayi ning pondok pesantren. Nggih, wonten kegiatan kakak. Lagi akeh kegiatan rayi. Nggih. Njaluk maklum rayi ya. Boten napa-napa kakak. Apa mulane kakang arsitem kane terlambat karena kakang nemoni rama guru Syekh Sarif Hidayatullah dikit rayi nemoni rama guru? Mm-mm. Maksudnya kakang arsitek? Arepan ngomong artine nalar lawas kakang mesantren tolimang saya si dewekan bahaya rayi maksudnya kakang pengen nilik rama maksudnya pengen rumah tangga nalar ning rama guru oli beli lamun arsitek rumah tangga. Terus cari rama guru? Dijawab ning rama guru Syekh Sarif Hidayatullah arsitem iki hukumnya wajib kanggo wong Islam bakal wis merasa balik merasa dewasa kanggo nyempurnakan agama iki kudu rumah tangga jarai nggih kakang jarai rama guru endane jawis duwe calone terjawab sampun gadah pilihan kula kangge calon istri rama guru jarai sampean nih iya. Jawab apa konon? Jawab pripun kakak? Saryasi sing bakal jadi calon garwane arsitem. Masya Allah. Seneng bunga sing langka padane kakak. Terus pripun? Mulane kakang mene gawe kejutan rayi. Oke. Minggu arep kakang arepan ngelamar ning Saryasi.
Minggu arep. Minggu arep kakang lamar Sariasi. Kakang arep sih arep lamar Sariasi. Bener rayi. Sariasi nunggu-nunggu penglamaran sampean kakang. Yakin. Yakin. Orang buruan. Orang kakang yakin. Endane beli keduhung, lamun rumah tangga karo kakang arep sih keduhung deneng apa kakang Sariasi demen ning sampean. Sampai lahir batin rayi. Lahir batin kakang. Rayi. Mumpung sepineng kadang santri rayi ya, laka wong-wong ning toang. Okay. Maksud tujuane Sariasi arepan tek ajak jalan-jalan rayi. Mangga kakang. Ngajak-ngajak jalan wong bulak lor kirayi, lamun disebuti kabeh beli pragat rong minggu kirayi ya. Warga kayak dulu sampean orang. Iya, kayak kayak wis bosen bapan deleng gak ini wong bulak gak. Yang desane Aang Cule. Iya, rayi. Pekajak nonton film rayi bebarengan supaya seneng atine rayi. Mangga kulane pengen nonton rayi. Film kakang. Ayo rayi. Kanggo bapak panitia. Kanggo Kang Joni, mamane Intan. Para sedulur-sedulur uwak bibi wong bulak lor rayi. Iya jakabe keluargane sampean e kakang. Kanggo anak putu Mbah Buyut Sular rayi. Sing ning dinakin lagi dunjungi bener ya kanggo bos kita rasa pegel sing mau kangen teni ora nyangka bakal setia ning janji mau nesi kakang arep balik maning jental jentul ngenteni pikire pusing sebenereng kula rasa kender pisah kenapa sih rayi aku sakit pura-pura arep periksa kakang pengen memadu cinta jadi mandi sekian lunga nonton film percintaan biar mati nek diajak bos Intan nih, bos iya. Beras putih melu beli bos beras putih dihormatin dok, dihormatin bisa nonton film nok. Nonton ayo. Film iya iya Mamai Ratna, Mamai Ratna Ibu Mamai wadah. Intan, bos beras putih, Mamai Ratna Mimi Ayu matur kesuwu tira Mimi Ayu tuh anak-anak gunane nok ya nonton film, waduh masih iya ika sedulur dewek ku oh, anak putu Mbah Buyut Sular ku iya beri ben harapan joget iku dodok dingin diren dingin nonton film demenan kiana gunane nok gunane apa kakang pengen weru gunane pengen weru kakang kanggo besu yen mengko wis kawinan nonton film nunggang beca wong loro lan ngemati kula mau ndaraji soklem ketang kula terserah arep nganggo dalan mendikan darji coklem jalan sing sepi Kang Ajionip ya. Kang kesinten jami. Biasa sing sepi-sepi nih Kang Ajionip. Mimi apa? Mimi opa. Kang Darji coklat terus bos sing adepok Mimi opa. Mimi opa. Aja ya. Mimi Paisa. Sing petak kawe. Bismillahirrahmanirrahim. Mimi masaderan sing angkat. Mimi Paisa. Wis kang kepasuni bae wis cek.
pangenten ikang coklat ora nyangka bakal setia ning janji mau nesi kakang arep balik mari jentel jentel ngenteni gandar jisi gandar jisi. Cinta Mama Intan, Mama Intan, Mama Intan, opal. Mama Intan, opal. Mama Intan, senang opal. Bos beras putih, senang opal. Mama Iti Maning, Mama Ata, Mama Gisel, Mama Ata, Mama Iti Maning, Mama Iti, fotokopi sayang. Sular, ya, moga-moga pada waras. Anak putu, babi sular. Nonton filmnya ya nok, dilanjutakan ya nok ya. Mangga kakak. Kanggo besok yen mengko wis kawinan. Nonton film nunggang beca wong loroan. Jalan mendikan dari cicok kalian. Si kanggo kanggar cicok kalian. Mamai paisa masih beta kawe. Masih kan masih ngajet. Mimi nok ayu, Mimi nok ayu. Mama Ata ajak ajak ngumpet bae. Opa, nang opa, nang di sini kan bapak, nang opa, lakukan sini, baby sampai, maiti, maiti, nonton film, nunggang beca, wong loroan maiti. Jalan mandi, mainta mandi melaku, lorongi jalan singa sepi. Iya gampang Kang Darji, yo yo, ya dangdutan mape ma organ Kang Darji. Iya ya Kang Darji.